Sip. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lu sapuin meneh. Woi, Ken. Ken sop Ken. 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 Tangi, tangi. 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 Woi. Woi, tangi. Malam, Mas. Ngapa, ngapa? Jam piro iki? Jam piro entu ta? Jam 10. Lah iya, jam 10. Ayo dolan. Ayo, ayo. Ayo, gas. Eh lah, remu kok embes. Rop sik. Oh iya, aku lali sik ya Tarau. Ora iki koyo pucukan gambas. Rembes. Pendengarmu kok ora kenceng-kenceng piye ta? Mosok umur budol ta? Lah, kuncimu kurang cilik kok. Tak. Itulah padekno. Loh, ndok. Digun murah. Padahal mewel. Ayo, apa aja nek gede gunku. Yo wis, ngene wae. Go ning bengkel mat buka wae. Ndok kono alat komplit. Eh, bengkel sing kutuk bengkong iku. Pitikmu lho dusi. Lah kowe wis adus to, Ro? Ya jelas. Lah bojone lho ndi? Jelen gabut. Nek ingin boke kesangkem gitu. Ini ditinggal Daud. Orang anjel lah, orang pitik dek Daud ji. Biasanya, orang apa? Leh, orang anjel lukis. Ya wes aku tak mulai. Manokku megung tak dusi barang rek. Ya wes tak mulai sih aku. Oh lupa. Udah dia orang anjel sih. Tengok si mana. Pengedian. Wes saya percaya aku wey. Jadi, penting ngurep. Tau orang meyakinkan oke kele yuk. Ya wes saya, padun wae kangen cangkem. Ra mangkat-mangkat iki. Ya wes aku tak mek duit dhisik. Lah no, manuk wes tak geno kadang ape-ape ana. Kadem mendok. Eh, weh Kim. Bar kondi Kim. Sama. Wong wes wayahe tandur kok iso lagi Daud iki. Temu nyebar iki lho, apa? Udah ini. Ya wes lek gak dino Kim, silak digani Pak Amu lho. Ayo gagi lah. Esuk-esuk mangane polem ora kecut to piye? Grek. Wetengmu nak ngelung kok. Gagi. Eh sik. Urung rep iki. Ora iso to. Nyileh ra iso muni. Ya pekno lah. Surung e surung. Rit. Surung. Malah raupan pelok. Surung. San. Apa le? Kayak ngobene renang. Orang. Cepat. Sele tak cipukan. Ino anggrung be. Lebar kondi tak? Kayak iso marang. Terdaut nom lu, Rocky mau. Kayak. Kete iso ra gua benan. Kendaan. Ya. Lah kuana sepol lo kono, ndo ano. Le. Piye ta iki? Wong wis ngesok ndo gelas tek ngombe go botol piye ta? Ya sak senengku no nang. Aku iso aku ngene anyo ngombe kowe. Wis sepi do nanti. Gua gak ngerti aku yo lagi tangi melek re. Tangi turu maksudnya? Tangi turu lek turune. Eh aku sepono gitar iki. Duduk dicek ya ora ngono kangmu.
Bono sik. Ger. Gak tuku. Di san. Han. Ki ono nek rusak ora tau dinggo soalnya. Gitar iso rusak ngene san san. Ki akeh kenangane san. Lho, ora kok. Lah, gak sida, wawan. Sawan. Dari satu. Dari satu. Hah? Dari satu. Yo, jelas. Lho, iki manuk opo iki? Hah? Manuk cerucuk. Lha iki manuk opo iki lah? Yo, Mat. Yo iki manuk kamu ta. Hati-hati omonganmu ah. Omonganmu didol iso. Eleh. Paling leh ra payuno manuk ngono kuwi. Ki larang, Cuk. Ki kira-kira nih gue aku tegel ngedol kan untuk gituku pitekmu untuk telu. Ya leh, mana cuyili ya, tak mungkin gunung leh mati. Dah kan, kanu. Bang daging, dagingnya akeh gonku. Maksudnya kan, yo ini oce-ocean kan gatu. Panau swino, panggil panu. Tapi ya, itu siapa aku? Mati mati gunmu mati. Wes rausa rausa. Wes yo wes nganu nunggune blawong lho. Mung kita ana wong akeh yo. Sopo kabeh ta? Gayamu wong akeh wong akeh. Ana gendut, ana solken, ana unyil, ana sing duwe omah. Apa mu blawong? Wong akeh ora wong kuwi tok. Rontora. Gak sikir lagi em aku. Yo wes ta. Lah wae nak rarono to lapo? Turu, kono re ra re ra re ra yusen ra re ra re ra re ra yusen enak ora enak ya oke motor motor waduh wae gonku ya mati yo. Lape uga nangdi? Hah? Kene mat buka. Halah, sing alate palu ambean betel kuwi lho. Sing nganui toko material kuwi. Heh, kono iki apa iki? Wong iki pas beduk terus. Pas beduk-beduk iki beduk. Oh, pas beduk. Pengen mat buka ngono. Iki lho mergo kebutuhan sing kati kewajiban. Tunggake aku lekas menyang nang parang, kowe ra usah bimbang, aku ra bakal ngilang, restui aku sayang. Usapan loh neng pipi, ojo nangis lungo. Lagu ini siapa tak ingin daerah tahu dulu? Lagu ku dewi. Lagi kau rapet biaya tak apa men? Siji siji neng. Sing neng atiku yo mung kowe ora ono liyane percaya aku yen atiku mung kanggo sliramu. Siji siji neng sing neng atiku yo mung kowe ora ono liyane percaya aku yen atiku mung kanggo sliramu. Mau aku mau wis no aku ora seneng kowe.